hadatina wa liqada'i hajatina ala hadhihi niyyah wa ala ma nawabi salafus salih wa ala kulli niyatin salihah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Terusaken bab ghosok halaman 169. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Waman lan utawi sapa wonge iku jana nyatoni sapa man ala mata'i insanin ing atase bondone wong liya fa'at lafa nuli ngrusakaken sapa man alaihi ing atase insan rusak mau ghorodohu ing sejane insan al maksuda kang den maksud minhu saking mata fal masyhuru mongko utawi qaul kang masyhur Malikin saking Imam Malik iku anahu setuhune kelakuan iku yalzamu wajib opo imatuhu aji kertane mata li sahibihi maring wong kang anduweni mata wa yakhudhu lan ngalap sapa aljani wong kang nyatoni dalika syai'a ing mengkono-mengkono wiji-wiji al muta'adda kang den sejo rusak alaihi ing atase mata wala farqalan ora ana beda iku maujud fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mata apa bainal markubi ing dalem antarane hewan kang den tunggangi wa ghairihi lan saliyane marfu wala baina ayak ta'a lan ora beda ing dalem antarane yen to ngetok sapa man ngetok dana bahimarin ing buntute himar dana bahimaril qadi ing buntute himare qadi au udunahu utawa kupinge himar au ghairahu utawa liyane udun mimma bayane saking barang yuk lamu kang bisa den kaweruhi apa annamit lahu setuhune sepadane ma iku layur kabu ora kena den tumpahi apa mislu mikla dalika kelawan sepadane mengkono-mengkono kutihan. Ida jana ing dalem nalikane nyatoni sapa man alihi ing atase almarkub wasawa ungkana lan padha uga ana iku himaron wasawa ungkana lan padha uga ana apa almarkub iku himar au baglan utawa bighal
au farsan utawa faros. Hadza utawi ikilah qaul huwal masyhuru yaiku qaul kang masyhur indahu mungguhe Imam Malik. Wa anhulan iku saking Imam Malik riwayatun utawi riwayat ukhra kang weneh apa riwayat anna alal jani setuhune iku tetep ing atase wong kang nyatoni ma utawi barang nakoso kang sudo apa ma. Pasal yang berikutnya menerangkan tentang orang yang merusak terhadap harta orang lain, sehingga pemilik barang kehilangan manfaat dari benda tersebut. Contoh misalkan ngeten, sepeda motor niku lak manfaatnya ditumpahi. Niki sepeda motor enek tapi gak ketek ditumpahi. Lah niku namine merusak barang yang menghilangkan manfaatnya. Teng mriki diperinci yang pertama adalah menurut pendapat yang masyhur dari Imam Malik. Berarti lek enten kalimat al masyhur teng mriki niki berarti enten mukabile, enten pendapat lain. Jadi pendapat yang masyhur dari Imam Malik menyatakan bahwa orang yang memiliki barang berhak mendapatkan ganti rugi dari orang yang merusak, dan barang yang dirusak itu menjadi milik orang yang merusak. Jadi misalkan enten tiyang gawe sepeda motor wong liya si A gawe sepeda motor si B tanpa izin namanya gosok. Kemudian sepeda ini rusak gak kena ditumpahi, maka si A ini wajib mengganti rugi sepeda niku wau. Diregone sepeda ketika digosok niku piro? Niku dikekno ning ngene sing duwe barang. Sepeda sing rusak niki malah teke sing si A niku teke sing rusak. Dalam hal ini tidak ada perbedaan antara milik seseorang yang berupa hewan kendaraan atau lainnya. Jadi kalau bedane iku kendaraan, iku barang milik, bun iku kebonan, pokoknya digosok kok rusak, ya berarti wajib untuk qimah, wajib untuk mengganti harganya. Kemudian barang ini menjadi miliknya yang merusak. Dan juga tidak ada perbedaan dalam hal terputusnya ekor kuda seorang kodi. Jadi gosok jarane kodi, gosok kendaraan kodi. Atau Imar teng mriki niki bisa ngomong jenis ya, karena nanti memasukkan keledai, memasukkan kuda kecil. Himar itu sebenarnya kayak kuda sing biasanya damel dukar nih loh ya. Itu himar namanya. Jadi enten khoil, faros niku kuda yang besar, kuda pacu biasanya, kuda perang. Kalau himar itu peranakan antara kuda dan keledai. Ya, berarti nopo anak jaran lah istilahnya, nopo istilahnya keturunan jaran kali keledai. Jadi luwih gede teko keledai, tapi luwih cilik teko jaran. Bisa damel dukar-dukar niku lho. Itu kan diarani jaran tapi kok cilik kan. Utawa gak duwe kuping, ngilangi kupingnya, atau menghilangkan anggota tubuh lain
yang tidak diketahui itu terjadi pada hewan yang sejenis. Maksudnya gitu. Misalkan tidak ada kuda yang tidak punya ekor, misalkan gitu. Berarti ketika niku dihilangkan niku berarti gitu merusak meskipun jek kena ditumpaki. Itu termasuk sudah kategori menghilangkan manfaatnya karena diketahui bahwa tidak ada yang bisa dikendari seperti itu. Mungkin jenengan lihat bayangnya kan waktu angel bertor atau numpak jalan gitu. Utawa ngeten mawon. Mobil niku lak bane papat. Niku sampean ilangi bane sitok. Niku tasih saged ditumpaki to mboten? Saged, pokoknya numpaki alon-alon. Melaku niku sih. Pas gembos. Berarti kan tasih saged ditumpaki ngoten. Tapi itu sudah tergolong rusak. Kenapa? Karena gak umum. Mobil itu sing wayahe bane papat gur dikei telu itu gak umum. Ya kecuali sing memang rodane telu kan. Iki memang asline rodane papat. Iki kan lho jarang ilang buntute. Niku berarti padha karo ngilangi manfaate. Jarang ilang buntute. Kupinge. Karena itu bagian dari keseimbangan kuda. Jadi lek niku ilang niku mlayune iso zigzag wonten malian. Ya tenggene kitab memang diterangkan wonten kula dhewe mboten nate rumpaki. Jarang sing kuping sing pripun mlayune. Tapi kencenge kuda niku lari kencang. Terus larinya juga terarah, lurus. Niku krana ekor sama telinganya itu. Memiliki wasawa ungkana himaron au baglan au farosan. Jadi baik itu himar, bihol, keledai atau faros sami mawon. Karena memang ngomong jenis. Hadza wal masyhur indahu. Ini pendapat yang masyhur menurut Imam Malik. Pendapat yang masyhur menurut Imam Malik. Sedangkan riwayat yang lain dari Imam Malik bahwa anna alal jani mana kosong. Orang yang merusak itu hanya wajib mengganti kerusakannya saja. Lek mau kan kimak, lek kimak itu berarti memang napa istilahnya? Ngijoli barangnya. Makanya regane sepeda motor waktu sak durunge rusak niku ketika digosok niku pinten. Misalkan Aji Kertoni 7 juta berarti 7 juta. Kok sepeda motornya kayak Tapi menurut pendapat yang kedua satu riwayat, tapi pendapat ini bukan yang masyhur karena yang masyhur yang tadi itu menyatakan bahwa yang wajib menjadi tanggungannya orang yang merusakkan itu adalah kerusakannya itu saja. Jadi mana koso, nopo sing kurang nih wau, istilahnya nopo bahasa nih. Kalau awal itu nopo nih, ganti kerusakan atau ganti rugi, istilahnya katanya. Jadi boten kok ngijoli atau nemblongi, tapi hanya sekedar kerusakannya gitu. Jadi ada dua pendapat begini. Madzhab Malik menurut Imam Malik. Wa qala dawu sapa Abu Hanifah dan Imam Abu Hanifah. Injana ing tawi injana lamun nyatoni utawa ngrusak sapa man ala taubin ing atase dodot hatta aklafa sehingga ngrusak sapa man aktsara manafihi ing luweh akeh-akeh pira-pira manfaate tau lazimahu mongko wajib iman apa qimatuhu aji kertone tau wa yusallimu lan den pasrahaken apa atau dodot ilahi maring fa in adhaba mongko lamun ngilangaken sapa manis paki mati ing separone aji kertone tau auduna utawa kurang apa nisfati mati ya falahu mongko iku wajib kadhiman arsuma utawi prosentasene barang nakoso kang suda apa mati.
Wa in jana lan lamun nyatoni sapa man ala hayawanin ing atase hewan yuntafa'u kang den alap manfaat apa hewan bilahmihi kelawan daginge hewan wa dhahrihi lan gegere hewan kabairin kaya unta wa ghairi lan saliyane bair fa innahu mongko sedune kelakuan iku idza qala'a ing dalem nalikane nyoplok sapa man dai ainaihi ing salah sijine mripat lorone bair lazimahu mongko wajib ing man apa ruhu qimatihi seprapate aji kertone bair wa fil ainaini lan iku ing dalem mripat lorone bair jami'ul qimati utawi sekabehane aji kerta wa yuraddu lan den balekaken apa hayawan alal jadi ing atase wong kang nyakoni bi ainihi kelawan kahanane hewan ingkana lamun ana sapa maliku wong kang duweni hewan iku qadiyan qadi au adlan utawa wong kang adil. Wa qala lan dawu sapa Abu Hanifah fi ghairi hadza ing dawu fi ghairi hadza ing dalem iku ing dalem sakliyane ikilah fi ghairi hadzal jinsi iku ing dalem sakliyane ikilah jenis ma utawi barang nakoso kang sudo apa ma. Berikutnya Imam Hanafi. Imam Hanafi memilah 3 hal. Yang pertama pakaian, yang kedua hewan, yang ketiga selain pakaian dan hewan. Pemilahannya, barang sing digosok opo? Pemilahannya ada 3 itu. Kalau itu pakaian, maka jika yang rusak, yang dirusakkan oleh orang yang menggosok tadi itu melebihi separuh, maka wajib qimah, wajib mengganti harga baju niko. Tapi jika yang dirusakkan itu maksimal separuh atau kurang dari separuh, maka prosentasenya atau kekurangannya atau kerusakannya yang dibayar. Kemudian yang kedua berkaitan dengan hewan, baik itu hewan yang diambil dagingnya atau hewan yang dijadikan kendaraan, maka yang dilihat adalah mata. Jadi misalkan yang ia rusakkan itu satu matanya, maka wajib 1/4 qimah. 1/4 qimah, misalkan harga onta itu katakanlah 12.000 real, misalkan lo tentu. Kalau contohnya real, mereka untanya temriko, jadi buatan rupiah. Kemudian digosok sampai keculok meripate, complong situ, maka 1/4 dari 12.000 real. Niku sing wajib untuk ditemui. Tapi ketika yang hilang 2 mata, separuh, maka utuh jami'ul qimah, seluruh harga dari onta tadi. Seluruh. Wa yuraddu 'alal jani bi ainihi. Kemudian onta yang sudah enggak punya mata tadi itu dikekne ning ngene wong sing nyatoni. Itu apabila pemiliknya adalah qadhi atau orang yang adil. Memiliki mazhab Hanafi membedakan pemilik hewan itu qadhi atau orang adil dengan selain qadhi atau orang adil. Kenapa? Karena memang arsunya, prosentasenya itu yang mengetahui qadhi atau orang adil. Jadi unta itu lek wis ilang mripat lorone ya wis gak kena gaya apa-apa. Makanya dihukumi total niku wae harus nempuhi secara keseluruhan harga ontanya. Tapi nek kanggone selain qadhi atau orang adil ini penjelasan terusane tengene mazhab Hanafi, maka arsunya ini dilihat dari timbangan. Karena bisa juga nanti onta itu disembelih, diambil
dagingnya itu gak kelong apa-apa. Tapi nek kanggone kodi kali wong adil nggih tetep. Karena memang kodi dan orang adil itu ngerti ngoten lho. Ini membuat cacat. Lek kanggone wong awam harus dibelah kan wis ilang cacat timbul. Makanya tidak termasuk cacat wis dadi hewan belehan kan. Niku pertimbangannya kenapa dibedakan. Sedangkan untuk selain pakaian dan hewan, maka yang berlaku adalah mana kosong. Jadi hanya menanggung kerusakannya saja. Jadi rumah, kebun, misalkan pokoknya milik-milik yang selain pakaian dan selain hewan, yang diganti rugi itu adalah kerusakannya, kerusakan yang digosok. Itu menurut mazhab Hanafi. Wakala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i wa Ahmadu lan Imam Ahmad dawuh fi jami'i dzalika ma naqasa. Ing dawuh fi jami'i dzalika ma naqasa. Fi jami'i dzalika iku ing dalem sekabeh mengkono-mengkono mazkur utawi barang naqasa kang suda apa. Lek mazhab Syafi'i mazhab Hambali wis pokoke dalam hal gosok rusak, ya berarti sing wajib diganti rugi hanya kerusakannya saja. Jadi kalau perincian kayak kodi, kayak sopo, pokoknya kerusakan ya itu kerusakannya itu yang diganti. Lek kasusnya unta sing motone coplong ya nopo? Ganti motor kan? Masa terus diganti motor di servisno katanya. Apa gara-gara ini? Pokoknya mana kosong teman-teman. Ya nanti akhirnya ditinjau kan kalau memang itu hewan yang dijadikan daging ya akibat karena kerusakan mata itu susutnya dagingnya berapa dan seterusnya. Ini yang dimaksud dengan mana kosong. Jadi mazhab Syafi'i, mazhab Hambali wis pokoknya wong gosok sing digosok apa ae rusak ya berarti dia mengganti kerusakannya. Faslun utawi iki iku fasal. Waman lan utawi sapa wong iku jana ngrusak utawa nyatoni sapa wong ala sayin ing atase suwiji-wiji badha khosbi ing dalem sakwise nggosope man jinayatan kelawan nyatoni temenan laziman mongko wajib apa malikuhu wong kang duweni ing syai inda malikin munggu Imam Malik ahdahu ing ngalap syai ma'ama sartane barang nakoso kang kurang apa syai nakoso kang nyuda ing syai sapa al-ghasibu wong kang gosok au yadfa'uhu utawa menehaken sapa Malik ing syai ilal ghasibi maring wong kang gosok. Jadi kalau disimpulkan lagi, orang yang merusak sesuatu setelah digosok menurut Imam Malik, si pemilik harta ini boleh mengambil barangnya, meminta kekurangannya atau kerusakannya, atau memberikan barangnya kepada orang yang merusak, kemudian orang yang merusak mengganti secara keseluruhannya. Kalau disimpulkan nggak itu sebenarnya pasal ini adalah kesimpulan dari pasal yang sebelumnya. Au yadfa'u ilal ghasib. Au yadfa'u utawa menehno sapa Malik ing syai ilal ghasib maring wong kang gosok wa yalzabu lan wajib ing ghasib bitimatihi kelawan aji kertane syai yaumal ghasbi ing dalem dinone gosok. Yang dijadikan acuan nanti hari di mana dia menggosok, bukan hari di mana dia rusak. Karena bisa juga rusaknya setelah 1 tahun digosok. Ya kan ya tadi. Jadi aji kertone niku nggih kimahnya itu gantinya itu adalah pada saat dia menggosok, bukan pada saat rusak. Wasyafi'iyu lan dawuh sapa Wasyafi'u lan utawi
Imam Asy-Syafi'i iku yaqulu dawuh sapa Imam Syafi'i li sahibi arsumana koso ing dawuh li sahibi arsumana koso li sahibi iku kaduwe wong kang duweni syai arsuman utawi prosentasene barang ajine barang nakoso kang suda apa wa huwa hali utawi qaulu Syafi'i iku qaulu Ahmad dawuhe Imam Ahmad. Kalau Imam Syafi'i wis pokoke rusak mari digosok ya wajib untuk memberikan prosentase sesuai dengan kerusakannya. Demikian pula pendapat Imam Ahmad. Jadi pasal yang ringkas niki sebenarnya adalah meringkas dari pasal yang sebelumnya. Jadi menyederhanakan karena kalau untuk mazhab Hanafi kan hampir sama tinjauannya dengan mazhab Malik, cuma di dalam mazhab Hanafi dipilah menjadi tiga macam ya. Sementara kalau mazhab Malik disamakan baik itu berupa hewan ataupun berupa barang. Cuman ada dua pendapat, ada yang masyhur, ada yang dhaif kan. Kalau mazhab Syafi'i dan mazhab Ahmad ini satu pendapat. Faslun utawi iki iku fasol. Waman lan utawi sapa wonge iku jana nyatoni sapa man ala abdi ghairihi ing atase kawula liyane man pakoto anu limedhot sapa man yadai ing tangan lorone abdi ghairihi au rijlaihi utawa sikil lorone abdi ghairihi. Fa ing kana mongko lamun ana apa kotku iku abtola batalaken utawa nyirnakaken gorodo sayyidi ing sejone sayyite abdi minhu saking abdi kali sayyidi mongko iku tetep kadhe sayyite abdi ayu salimahu yen to masrahaken sapa sayyid ing abdi ilal jani maring wong kang nyatoni wayuk tiko lan yen to merdekaaken sapa sayyid alal jani ing atase wong kang nyatoni ingkana lamun ana sapa al jani iku amidan nejo sapa al jani ila dalika maring mengkono-mengkono waktu waya kudalan ngalap sapa as-sayyidu sayyid lima tahu ing aji kertane abdi minal jani saking wong kang nyatoni au yumsikahu utawa ngeker sapa sayyid ing abdi wala syai'alan ora ana suwiji-wiji wajib lahu kadue al jani hada utawi ikilah qaul warrajihu yaiku qaul kang unjuk bimadhabi malikin saking madhabi Imam Malik. Wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat kang liya anhu saking Imam Malik annahu utawi dawuh annahu setuhune kelakuan iku laisa ora ana iku lahu kadhe sayyid apa ilama kejaba barang nakoso kang suda apa ma wa huwa hale utawi laisa lahu ilama nakoso iku qaulu Abi Yusufan dawuh Imam Abi Yusuf wa Muhammadin lan Muhammad. Pasal yang berikutnya lek wau kan sing dirusakno niku berupa harta, berupa benda yang berupa barang mati atau berupa hewan. Lah sakniki misalkan sing dirusakno niku budak. Karena memang pada saat itu kan yang dimiliki oleh seseorang tidak hanya harta tapi juga memiliki budak. Saat ini ya ono. Teng mriki dicontohne sampai orang yang menggosok budak, jadi budake wong liya moro-moro dicomot ngono jak nyambut gawe. Mamane ngoten itu namanya menggosok. Sampai tangane tugel utawa sikile tugel. Yang
menjadikan majikannya kehilangan terhadap manfaatnya budak tadi itu. Kan budak itu ya dibentuk apa penggaweane. Nah ini tangannya wis tugel, sikile wis tugel. Maka bagi majikan boleh menyerahkan budak itu kepada orang yang merusak, orang yang melukai. Kemudian jika memang orang yang melukai tadi itu bertujuan untuk memerdekakan, ya ben dimerdekakno. Pengen dinduweni yo, ben dinduweni. Kemudian orang yang melukai ini memberikan harga budak tadi itu kepada si majikan. Atau majikan boleh juga misalkan dia merelakan. Jadi au yumsikahu wala syai'ala. Jadi wis gak apa-apa wis, misalkan begitu. Jadi si orang yang merusakkan ya gak ganti apa-apa. Hadza huwa rajih min madzhabi Malik. Ini adalah pendapat yang unggul menurut pendapat Imam Malik. Sedangkan riwayat yang lain dari Imam Malik menyatakan bahwa annahu laisa lahu illa ma naqasa. Bagi si majikan itu tidak punya hak untuk diganti kimahnya, tetapi hanya sekedar diganti kekurangannya. Jadi cara misalkan budak iki sadurunge ilang tangane regane piro. Iki nek cara wis ilang tangane budak iki dadi rego piro. Nah itu berarti kekurangannya itu. Ini kok bahasanya lek payu, tapi lek budak tetap payu gitu. Demikian pula pendapat itu juga menjadi pendapatnya Imam Abu Yusuf. Imam Abu Yusuf itu termasuk imam mazhab dalam mazhab Hanafi, imam mazhab tertinggi dalam mazhab Hanafi. Muridnya Imam Hanafi, temannya Imam Syafi'i, itu saya Abu Yusuf. Dan juga menurut Muhammad ini adalah imam mazhab dari mazhab Hambali. Jadi ulama mazhab Hambali dan ulama mazhab Hanafi niki sependapat dengan pendapat marjuh, pendapat yang tidak diunggulkannya Imam Malik. Jadi pendapat yang tidak diunggulkan dengan Imam Malik itu malah dipilih kalian Syekh Abu Yusuf kalian Syekh Muhammad. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hanifah ta Imam Abu Hanifah. Lahu intola. Lahu iku kaduwe sayyid ayyusallima utawi yento nyerahaken sapa sayyid ing abdu ilaihi maring jani wa yakhudzalan ngalap sapa sayyid qimatahu ing aji kertane abdi au yumsikahu utawa ngeker sapa sayyid ing abdi wala syai'a lan ora ana suwiji kumaujud lahu kadwe sayyid. Imam Abu Hanifah mazhab Hanafi berpendapat hampir sama seperti Imam Malik yang rojih tadi itu, yang unggul tadi itu, yaitu si majikan itu boleh meminta kimahnya atau merelakan. Merelakan berarti ya wis gak apa-apa, cuman tidak ada yang mana kosong. Kalau yang mana kosong tadi kan malah pendapat yang tidak diunggulkan di dalam mazhab Malik, tapi didukung oleh Imam Abu Yusuf yang menjadi ulama tertingginya mazhab Hanafi. Wa qala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Asy-Syafi'i. Lahu ayyum sika. Ing dawuh lahu ayyum sika. Lahu iku kadhe sayyid ayyum sikahu utawi yen to ngeker sapa sayyid ing abdu wa ya'khudha lan ngalap sapa sayyid jami'a qimatihi ing sekabehane aji kertone abet minal jani saking wong kang nyatoni tangzilan krana manggonaken ala anna qimatal abdi ing atase setuhune aji kertane kawula iku kadainihi kaya utange abet. Imam Syafi'i berpendapat si majikan boleh tetap menahan atau mempertahankan budak ini dan meminta uang ganti kepada orang yang merusak. Kenapa demikian?
Karena budak ini statusnya adalah seperti madin, seperti barang yang menjadi jaminan piutang. Jadi ketika piutangnya itu sudah kembali, ya maka ini juga berhak untuk tetap diminta. Jadi bagi Sayyid itu berhak menahan terhadap si budak tersebut karena ini sebagai jaminan. Baru nanti kalau sudah dikasih, nanti kemudian diserahkan kepada orang yang merusak. Waman lan utawi sapa wonge iku makala lumaku sapa wong bi abdihi napa namine misli ada tamatul bi abdihi kelawan kawulane man kakot anfihi kaya tugele irunge man au yadihi utawa tangane man au qala utawa Resman iki abet iki kakot anfihi kaya ngetok irunge abet au yadihi utawa tangane abet au qala utawa napa namine jebol sapa man sinahu ing untune abet atako alaihi idamalikin atako mongko merdekakno sapa jani alaihi ngatasi abet inda malikin mungguhe Imam Malik. Waqtalafalan beda apa qauluhu dawuh Imam Malik hal yu'taku nyatane dawuh hal yu'taku apa to den merdekaaken sapa abet binafsil jinayati kelawan kahanane jinayah au bihukmil hakimi utawa kelawan hukume hakim. Wa qala lan dawuh sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad la yu'taku ing la yu'taku ora kena den merdekaaken sapa alai abad bil muslati kelawan pepadan. Ketika yang dilukai itu ada penggantinya. Artinya begini, budak itu kan iso diijoli budak, misalkan lekor sepeda motor rusak dijoli sepeda motor. Lagi budak tangannya hilang, irungnya hilang, dijoli dengan budak yang baru. Ini apakah diperbolehkan? Nah, tenggeriki juga ada perbedaan pendapat. Ada perbedaan pendapat. Menurut Imam Malik, maka otomatis budak yang dirusakkan tadi itu harus dimerdekakan. Yang merdekakan siapa? Yang merdekakan orang yang merusak. Kemudian dari pendapatnya Imam Malik muncul perbedaan pendapat. Apakah budak tersebut bisa bebas dengan sendirinya atau bebasnya budak itu harus sesuai dengan penetapan hakim? Jadi Imam Malik sendiri berbeda. Yang satu menyatakan dengan sendirinya karena jinayah itu, ya, karena perbuatan merusak itu. Menurut pendapat yang lain karena penetapan si hakim. Sedangkan menurut Imam Hanafi, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad la yuqtaku alaihi bil mutlaq. Si budak yang dirusakkan tadi tidak otomatis merdeka dengan adanya diganti dengan budak yang lain. Jadi kan orang yang merusakkan harus mengganti dengan budak yang lain, Apakah si budak yang luka ini menjadi merdeka? Imam Malik, iya, otomatis dia menjadi merdeka. Yang memerdekakan siapa? Jani, orang yang melukai. Cuman di dalam mazhab Malik sendiri ada perbedaan. Apakah bapak merdeka secara otomatis ataukah merdekanya menunggu ketetapan hakim? Tapi kalau tiga mazhab yang lain selain mazhab Malik menyatakan tidak. Karena sifatnya dijoli berarti budak yang rusak tadi itu
ini menjadi miliknya orang yang merusak, menjadi miliknya jani. Masalah dimerdekakan apa kak, ya apa jarine jani, tidak otomatis merdeka seperti halnya pernyataan mazhab Malik. Niku kalau budaknya budak laki-laki. Lah, berikutnya menggosok budak perempuan. Lah ini, karena ini seru, maka bersambung saja. Karena seru ini kayak pertemuan. Monggo pulang wonten ingkang badhe tanglet.